Apa lho sing renek panganan ning kono? Heeh. Apa wae ditokne? Iwak gudel. Kok iwak gudel piye? Kebo. Iwak kebo. Cilik-cilik ora gudel. Kuwi ditengkeli cilik-cilik ben le mame. Tapi lak kebo niku napa wonten daginge? Ya enak. Lho, kebo ki Gedhi. lha kok sing metu gajah tok kae mau masak. Awakmu Dagingnya emang tak entekke sik. Wah, layak. Dene omong aku. Cil dagingnya tak entekne. Ning alhamdulillah matur nuwun Pak Jaryanto. Sorry coy. Jadi emang bolo to. Lah kok coy kuwi lho. Lah Pak Jaryanto Mbak Pak Lurah, bapake Pak Lurah karo bapakku ki Sedulur. wong adoh lho, Bro. Lah hubungane apa karo awakmu? Meneng to lambemu tak genah. Ibuke mesti ibuke. Saka ibu. Ibuke Pak Jaryanto. Ibuke Pak Jaryanto kali ibu kula niku mboten tepang. Lah sing marai cedak ngene iki lho apa? Ya ayo dicedakne tahun ngarep ben ditanggap. Neh. Ngono lho. Sing aku tak takon. Napa? Kene iki lak setiap tahun wayangan. Kowe tak kenal karo Pak Jaryanto. Kowe kulino nglawak ning ngendi sak Indonesia. Kowe rene wis piro? 2, 3, 4, 5. 5 tahun ya Mas. Ping kelima ya. Agak pisan iki ya. Lah ngene kok dedrijimu mau tekuki kuwi lho. Lah masalahe bose toko bangunan kok. Oh ngono. Lah iki mulih iki kowe dhewe digawani cor-coran semen no. Jandake. Lah toko bangunan apa mulih gawani apa? Lah kok iso ngono kuwi? Ya lah awake dhewe pabrik rokok mulih gawani rokok. Heeh. Kalau iki pabrik gula. Iya, pabrik gula. Ning Kediri. Heeh, gawani gula. Pabrik beras barang digawani beras. Iki nek nang toko bangunan digawani. Ora masalah. Ora masalah, sementing ikhlas. Ikhlas ra apa-apa Mas. Iki rontokan cor-corane kena dienggo nanggap awak dhewe ya. Lho iya alhamdulillah. Iya. Kula ngeten iki pun matur nuwun sanget napa oleh masyarakat kumtung plek-plek lho. Iya. Nuwun sewu lho. Delok wayangan iso kaya ngono ki jane wayangan apa pengajian aku ngono. Iya, Lah kok ibu-ibu luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu yang sebelah sini ya ampun. Wong wedok kene jebule bos. Lah kok ayu-ayu. Apa ya? Enek sing foto karo aku towek ambune remason loro. Sing kuwi ora usah mbok critakne. Sing kuwi ora usah mbok critakno, nyapo ora usah mbok critakno. Sing tuwek-tuwek yo ayu-ayu. Iya. Mesti skincare larang-larang. Oh iya. Apa meneh bulurah. Bulurah. Aku kan sing aku kan sing nelpon kene Pak Jaryanto lah aku. Iya. Lah aku bunani dhewe. Wah, lho awak dhewe kok beda to, Pak? Sampean sapa? Hah? Sampean sapa sing? Aku Mas Pipit. Sapa kuwi? Pipit ketua panitia. Sing nyekel dhuwit. Iya. Awak dhewe melu sapa, Pak? Endi wonge? Lah piye ta? Nyapa kok segoleki Mas Pipit? Bagian Pak Lurah ki ora kersa nyekel duit, kabeh dipasane ketua panitia. Bab keuangan Mas Pipit sing nyekel. Lah nek kowe sing ngebel Pak Lurah, kowe sing ngebel Bu Lurah, ora nyekel duit. Tapi kan sak njalukku diwenehi lho, Pak. Njaluk apa? Lah aku mau njaluk apa? Lagi tekan njaluk segone Bu Lurah langsung metu kok. Lah aku njaluk Pak Jaryanto urung duwe njaluk rokoke Pak Jaryanto langsung dikene aku. Iya, kuwi lagi njaluk panganan. Aku njaluk ngombe, njaluk teh bunane metu. Aku njaluk sosisnya Pak anu metu ya. Oh iya. Lho panganan aku ora pengen mangan mangan sosis Mas aku tak. Masa ora njaluk ngombe, njaluk kopine bunane metu. Terus njaluk apa neh? Njaluk susu. Apa kowe? Anu ngomong susu sapine bunani. Itu lho kok rambemu Rawani to. Masa lawuhmu kuwi tok mau? Iya, aku tapi wong ngene iki pipit tenan lho, Bro. Pipit tenan. Pipit Mas Pipit. Pit, iki digenahne lho Pit, awakmu urung cethok aku lagi, Mang. Wis kadung Berong petok pipit to? dereng. Wah, wes salahmu tekomu kewengen. Tiange sing pripun niku ciri-cirine? Pokoke enom, ganteng. Kuwi ketua panitia Mas Pipit bagian Masa sing bendara. bengok-bengok kecepet lawang ning mburi mau le? Dudu ya. Dudu kuwi mau anu kok. Tapi wis genah mriki tanggung jawab. Iya. Wong taun ngajeng mawon pun matur langsung dipanjeri ya Pak ya. Iya aku dipanjeri ki mau. Panjeri duit ya Pak. Omongan. Yo, omongan saya agek duit. Maksudnya kuwi dipanjeri duit ben ngarepe padang ngono lho. Aku jan ayem tenan dalu niki. Ayeme perkara apa? Apa oleh jenengan kepanggih jenengan? Kepanggih bolo-bolo Samarinda. Niki Samarinda sapa? Iya sing melokne Samarinda barang gitu. Oh ndengi saka Kintab Kalimantan Selatan kok Samarinda. Lah sesuk mben ora sampean karo aku ning Samarinda to? Apa iya ta? Gelem ora? Piye iki dalang iso lalian nih? Sesuk iki lho, Bro. Sesuk to? Kan batal. Ning cataku ra enek kok aku bingung no. Aku dhewe ya golek kok. Tiwas tak jaga nang gasok montor lho. Aja. Tapi niki boleh kepanggih sindan tunggal kalih tiga sekawan iki siji loro. Wah, oke. Niki siji loro telu papat lima enam pitu wolu. Iki sakmene mbane niki nuwun sewu. Iki pitu lho kok iso 8 kuwi sing sitok endi? Iso hitung-hitung apa ora? Waduh, lah rotine kongguan tak hitung ya.
Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Kula pengen semerap kekompakane sinden jenengan. Ngono. Niki lah acarane kan niku wau. Sing pun matur to jenengan wau. Apitan. Apitan utawa Bersih desa. Bersih desa. Pun dinandungake kan. Sampun. Lah sing dungakne dalang aja dagelan, dagelan dungakne awake dhewe ra iso. Nah, awakmu bagianmu tutur-tutur ya, Pak ya. Aku ra tek nuturi, aku lho nuturi maratuwaku lho sampai saiki ra iso akor aku maratuwaku. Nek ngono bagianmu pengajian. Nyapo ngaji ya gus-guse kae kok nyapo. Lah awakmu bagian musik. Nah, nyanyi. aku bagian kula niki. Pokoke lak limbukan niku bagian kula niki khusus niki nggarap sinden-sinden jeneng pasalane kula. Oh iya, heeh. Coba nadanya minor. Awakmu kaya mudeng-mudeng musik lho. Lagune apa? Nani lho ketemu aku lho denganane mblewu ayo. Weh. Aku kan mari Maksudnya Belayu kalah pinter. Nan Darboi Harlah ST ndek ketemu aku to. Melayu bos. Kalah ngelmu. Orang ngerti lah aku mbiyen pedot tau dicekel Pak Purnomo. Dadi kan stres lah kasih. Nadane A minor. Lagune apa? Wis to meneng. Coba hadap sini semuanya. Adek, itu yang berkaca itu siapa namanya? Kok cantik banget sih kamu? Yang mana? Yang itu loh, yang blobokan itu loh. Yang ini Bolak-balik. yang nomor 2. Yang nomor 2 itu loh kok cantik banget gitu loh. Seperti mangga mana lagi gitu ya. Oh iya. Gak seperti onde-onde tuh, Pak. Bukan. Coba. Itu bukan keturunan Indonesia. Mana? Nanti di. Oh ya, oke. Coba. Coba ya kekompakannya ya. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Balik nih. Dong riko mikir sing kuno. Lah, asik. Wis genah, Bos. Iki cara didelok velocity-ne itu sekitar TikToknya sekitar 85%. Oh iya. Sinden wis yoga. Yoga asik. Sinden wis jelas iso. Saiki karek yogane. Yogane Madeprono Malik. Ayo Madeprono, penontonnya ben ngerti. Yogane. Ben ketok lek yogane iki ganteng-ganteng nom-nom. Lho, yoga nom-nom kok. Ayo, heeh. Yogaku ki ora enek sing tuwek sithik tak pateni masalahe. Kok kejemerem Jemerem Bos. Mas. Adap sana, coba adap sana Kakak. Ayo kita berkembangkan. Ayo adap sana Kakak. Oke. Ini contoh biar anak kekinian juga tahu bahwasanya kita tuh bisa seperti ini. Coba 3 2 Iki sama tak kecepet son gitu. Kang ngetok Kang. Ayo, ketok ya. 3 2 1. Kari manis. Asik. Kowe lah anu tak wah piring lho. Sabar Bos. Iki piring bae. Coba 3 2 1. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Yoga lho, kompake kaya ngene. Iki iso, iki pinter. Ayo, pacaran. Dalange. Aku ora duwe TikTok, ora ngerti aku. Ya ora iso ngono lho. Jangan sampai ketinggalan zaman. Iki ketuane iki sampean. Sampean sebagai terdepan yang ada di sini, pemimpinnya Pak Jenengan. Aku iki nggon kesenian ora ngerti ngono-ngono. Ini juga termasuk seni gerak. Iki jenenge velocity. Coba harus sini coba. Piye? Mesem. Mesem ngapain? Lambene dicokot, lambe ngisor dicokot. Kakean Pak. Malah kelamet. Wih beda Pak. Coba di close up. Biar tahu ya. Kari manis ki ngene lho. Manis pipi. Ini. Oh iya. Nyapu song ini. Iya. Coba ya. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Oke, pinter. Wes dong riko mikir sing kuno. Akeh iki lho dalang manut dagelan akeh iki aku gumun iki. Kok iso penak sampean kok ya iso lho gumun aku padahal kuwi angel lho, Bos. Lah. Asik. Pak, lagi iki wong gerang manut karo cah cilik-cilik ya, Pak. Tapi luar biasa. Tapi lah kene kan ikut cah nom-noman ngerti. Dilebokne TikTok, wah jebul kita juga modern juga bisa. Dalangnya ya, Cong. Nadane F
mayor. Lah niki kula tak duet kalih niki. Ya. Nangge mangke kalih teman-teman sini kula duet kali ini. Nyanyi apa? Wis to manut lambeku. Aku rombok kandhani lho mau. Wis to. Bila kamu wedok